rawuh oleh ngesak. Mangestaken dawuh Ndara. Kang Mas Adipati Arya Winarasa. Ngaturi kasugengan rawuhipun ngajanta wonten ing sanggar pamuja. Entuk pandongamu tegaku ana ing Kediri kales ing Ngrupido. Jur kepriye kah ananing Siat Jakatuwang mapan ana ing Kabupaten Kediri kene. Pangestunipun Kang Mas Adipati Arya Winarasa. Winengku Basuki Adipaten Kediri sumarambah kawula sami ngraosaken adhem ayem gembah ripah kula jinawe boten kirang satunggal menapa. Syukur sewu jemurung kalamun to kula wangsa ana ing Kediri lan kawula sak kubuhan padha gayuh ing tentreming urip. Damel kejuting manah kula panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Kediri. Namung nglongaken tindak ngangge menapa pancen wonten bab ingkang wigatos. Ya sing gedhe pangapuramu Yai. Yen to tekaku ana ing Kabupaten Kediri gawe kagiting atimu. Jalaran pancen iki mau pun kakang ngelengake mung kepingin mirunggan kelawan Yai Dipati Jayakatuwang. Kados menawi menawi pancen wonten bab ingkang wigatos kersa medal sabda paring dawuh kaliyan ingkang kadang pun jaya. Yai, Kang Mas praptane pun kakang ana ing Kabupaten Kediri sepisan pun kakang duweni rasa kangen kang wis pirang-pirang sasi ora nate ketemu. Sing angka kaping 2 matur nuwun. pun kakang pancen ana wigati. Kang wigati ki mau magepokan kelawan kapribadine Yai Jayakatuwang. Kang Mas najan to panjenengan boten kadang kula pribadi nanging kula anggap kados dene kadang sinolat. Matur nuwun yen isih nganggep kaya ngono. Tekanipun kakang gonggo kabar. Kabar kuwi ana rong werna. Siji kabar susah, loro kabar bungah. Kabar susah aku kang nyangga, kabar bungah kuwi tumanduk kelawan Siadi Jayakatuwang. Tuna dengkap anggen kula nap wonten kabar kalih perkawis kabar susah lan kabar nah monggo to enggal medal sabtu cek men boten gagap hukum anggen kula Iki dina pun kakang wis ora dianggep ana ing Majapahit. Pangkat juru demung Amonca Negara ya juru demung Nayapati. Iki dina wis kapocot malah kepara pun kakang saiki diseblatake ana ing Kadipaten Sumenep minangka dipati ana ing Sumenep. Panjenengan nika apa pangkat juru demung Amonca? Bener Sampun kapocot sak menika dipun seblatake wonten ing Kadipaten Sumenep. bener. Lajeng napa dosa kalepatanipun? Tenane yen saka panggraitanipun kakang pun kakang ora salah. Nanging kabeh ki mau merga saka kersane Sang Prabu Sri Kertanegara, Ratu kang darbe panguwasa
ana ing Singasari dadekno sumurupmu Yai paniki. Rikala Sinuwun Prabu Kertanegara kepengin jembarake panguwasa nganti tumekana ing swarna bumi. Aku sarujuk jalan apa? Yen to tansaya jembar panguasane, tansaya Kuncara Singasari. Ning kabeh ki mau mbutuhke prabeya, mbutuhke ragat, mbutuhke prajurit kang ora sethithik tampu. Pepuntone Sinuwun Prabu Kertanegara kuwi kepengin ngilangake upacara sraja. Mongko Yayi Jayakatwang rak ngerti yen to upacara sraja kuwi upacara mengeti para arwah leluhur kang wis wan ana pengayananing Bathara. Ewa semono bakal diilangi dasare yen to upacara sraja kuwi mbutuhke wragat. Tak elingake yen to ngilangi upacara sraja teges wong mlaku lali dalane kacang lali kulite. Ora tinampa apa kang dadi aturku malah kepara aku kadukanan kelawan Sinuwun Prabu Kertanegara. Rampung kedadian kuwi ana tekane Panglima Mengki utusan saka kerajaan Tatar. Utusane Sang Kaisar Kubilai Khan. Kang ing kono Kubilai Khan kepengin naklukake utawa ngelokake Singasari kudu manungkul ana ing kerajaan Tatar. Upama Sang Prabu Kertanegara ora gelem manungkul ora kaya ngono kuwi carane. Utusan saka kerajaan Tatar Panglima Mengki kaperung calingane nganti tak elingke teman malah aku didugani dindakpo yen aku mbelani wong-wong saka kerajaan Tatar. Pungkasane pun Kakang Kapocot kalungguane jalaran wis wani ndisiki panguwasaning Ratu Singasari. Iki kabar susah mergo aku kang nyangga. Ora apa-apa, Dik. Upama aku kasebdatake ana ing Sumenep, kuwi pancen aku kapidak ing panguwasa. Aku kalah panguwasa. Arep apa meneh? Wong aku wong isor. Arep aku bener bisa dianggep salah. Lah, iki kabar kang pungkasan ora liya kabar bungah kanggo Syadi Jayakatwang. Kabar bungah ingin wonten sambung rapetipun kalian. Ora ketango dadane Syadi ora ana tulisane. Lathukmu ora ana pengelone. Nanging aku wis bisa ngrayang apa kang sinimpen jroning atimu. Yen to tenane kowe ana rasa mangigit-igit kepengin mbalesake sedane leluhur-leluhurmu. Wiwit Prabu Dandang Gendis Agnibraya Jaya sapa lumerek lawan Syadi Jayakatwang. Sapa sing renah ora liya turun-turune Ken Arok. Merga saka pintering Sang Prabu Kertanegara dur siramu diparingi putri Triman. Garwamu ora liya Trubali, ora mung kuwi. Putramu Ardaraja uga kapundhut putra mantu ing pengangkat. Aja nganti Syadi Jayakatwang ucik-ucik perkara patine leluhur-leluhurmu. Nanging yen jeneng anak lanang kuwi dikekudang bisa mendem jero mikul dhuwur kelawan jenenge wong tuwa. Yen to pancen Syadi ngepenginake bales patine leluhur-leluhurmu iki wis pas. Iki dina wis pinanci Syadi Jayakatwang bedak pikat ana ing alas tutupan jalaran. Alas tutupan iki dina mung tinunggon macan kang wis ompong. Badak lan srenggala wis ninggalake alas tutupan.
enggak tindakke. Saya ndamel golek wonten salebete malah Mas alas tutupan tinunggon macan nompong badak lan sendoro wis tinggalake menapa ingin dipun kersakaken Werdine alas tutupan kuwi bebasan negara Singosari. Negara Singosari iki dina wis komplang, wis ringkih. Jalaran mung tinunggon pepatih Aragani kang wis jempuk. Gajah wagon kebo nabrang wis ninggalke Singasari lumarat ana ing Pamalayu. Teges Singosari iki dina komplang. Yen to wektu dina iki ora kok gunakake, kowe bakal delok, kowe bakal getun Yayi. Kang Mas Arya Raja wong wis tundap dadi kolowah yen Solo aku kepen gugat aku kepen balsake sosowira Kakang Rekyolopati kebonggaran Senopati Segoro Winotan. Kene kepolo masuk kene. Kula ingkang sowan monggo Kakang. Senopati surat kene. Kakang Rekyolopati kebonggaran ndadosaken kagiyating penggalih boten wancipun sono paswanan ewon dene ngersa dalem kersa nimbali ingkang Adipati Kebo Mondaran saya-saya panggenanipun wonten Sanggar Palanggatan wonten wigatos menapa Kanjeng Agung Kakang Patih Kebonggaran kula boten paring pituno dhumateng panjenengan lapan. Namung kemawon wonten bab ingkang wigatos ingkang balik kula blakakaken kaliyan Kakang Patih. menawi cetha wonten wigatos lan wigatos kala wau boten wonten Surasawa wadi kenging dipun mirengaken kalian Senopati Segoro Winotan suwawi kula pinggal panggawa Kanjeng Agung Kakang Patih Kebonggaran Senopati Segoro Winotan Senopati Surat Kula ingkang dawuh wis tungkap titik kala wahyane mung Solo aku kepen balsake sosro wirange yang buyut Prabu Kartajaya yang Prabu Dadang Gede ajeng carane kanthi kuwi Singosari wis komplang Singosari wis ringkih sawetara untapke wadyabala saka Kadipaten Gelang-gelang ngraboso ing negara Singosari Prawaca caripun jauh dalem keparenga kula badhe ngayahi wajib kepareng nyuwun tambahing pangestuan sabatekake sanjata kang luwih dene patanggungan Singosari Singosari. Ana wigati apa pawongan? yen ora luput kowe prajurit saka ing praja Singosari Bener. diwanguhake panjenenganku Patih Kebo
mondaran saka ing Kabupaten Gelang-Gelang. Senopati Segara Winotan. Apa? Senopati saka Gelang-Gelang. Senopati gila. Prajurit Singosari. Iya. Muga ndadekno kawuningan. Ewon dene aku wani ngancekake sukuku ing Tapalatesunan. Awit aku ana wigati sing bakal ndak rampungake ana ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu Kertanegara. Ora bisa. Hei Kebo Mundaran Ya. lan Senopati Segara Winotan. Rungokno gobokmu tak weni ngerti. Sak sapa kemawon ora dikeparengake mlebu ana ing kraton Singosari yen ra nggawa tapak asmane Sang Prabu Kertanegara. Marang sapa wae Sapa wae ora dikeparengake mlebu ing sajroning negara Singosari. Lamun ora nggawa tapak asmane ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu Kertanegara. Ya. prajurit Ya. sawetara jejagongan kowe dhisik. Ya. Bagine rak kowe netepi kewajiban. Bener. Kene. Lungguh jejagongan sing apik. Rembugan sing genah. Kene niku kene. Ana kopine. Kok bae kami? Segara Winotan. Jawab kula. Lan ora kriminal bakal dadi rujukan. Mangke kados napa? Lamun sowan ana ngersani